Saderengipun matur gunging manuwun Mas Farid rawuhipun ingkang haderek-derek amirsani lan ugi nyengkuyung cipta budaya wonten ing dalu punika wonten lapangan penjaraan Bale Seju. Ayo kanca-kanca banaran matur nuwun rawuhipun kanca-kanca budaya iki lho Srikandine cipta iki sapa to iki Capun yang sudah lama kita nanti kedatangannya Adik Capun yang semakin lama semakin gemoy dan juga ada Adik Tiar dan juga ada Eza. Ayo dong pun Capun eseme suwe ora jamu pisan ketok Capun mana iki Capun lho Mas yo hop ayo sing siji keri iki sapa man wae ya iki seneng guyon sing jenenge Susi Silvi dayangan lawas kabeh iki lho Dok Silvi kowe ora ketemu lali ya ya iki lho weh turangga horek iya om nah dalah wes yo ho cipta budaya Tiar lan uga Kaisa sing ati-ati ya Nduk. Ayo Nduk. Hey yo hop yo ayo monggo katuran pinarak Mas Farid dasaraken putra wayah cipta budaya Sri Kandi sing lan uga luwih sak solahe yo
Ayo ker sing gun tepang enggal ditepake ya iki lho Sri Kandine Cipto budaya budaya kanca-kanca jarahan matur nuwun katuran pinarak ingkang sedoso hae hoa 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 monggo pinarak masih kok gendut kongso ati budaya diundang Bunda matur nuwun Dik Pandu gawe beti tinapa sare beja awakku janji trimo atuk luka
kepingin bae nikmate saka pate gawang-gawang lendrang tari tempe sawur sambel randingan nasi teli tumbang ulup godhong ngates lembaran di tangan esok matuk memangan nasi ngantuk di tangan legi jani saka pate murah meriah. Ayo padha sing ati-ati Sri Kanthi Putri Cipta Budaya Pagas penting ayo ayo nduk kesah sing ati-ati sesarengan biar yo Silvi aku mengerangi ora nyokol yen sampean iki mau bakal tekan ana kene ayo wah yo sing ati-ati sesarengan kapun yo nggih
anggap wong murah-murah. Aku iki mung kanca-kanca wae. Syukur bagi mung gelem-geleman. Dibacutke mbakku kawin-kawinan. Ayo. Ya Mas, iki saben iki lho. Iya, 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 iya. Alakati. Yo. Ora. Kepriye? Kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku udah coba-coba. Apalagi berpikir kawin-kawin. Aku cinta karena sudi-sudian. Semoga bisa terus Ayo malah gelut sampe. Iki ono Silvi, iki ono dapur. Iki mah aku meh lali iki. Tak pikir lek susi. Hey, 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 hey. Aja nggodha. Hey, hey, ayo. Ho ho. Kepriye? Ayo, ayo, ayo. Apa sing nganggep wong aku iki mung kanca-kancan. Iya, syukur bagi jur gelem-geleman. Tapi bacotke terus pacar-pacaran. Asik kowe ta. Ayo pun, bawangnya pun, sikat. Ho. Ora, aku ora gluyuran. Iladalah marahnya betul-betulan. Yang marah kelihatan bener-beneran. Kalau gitu aku udah coba-coba. Apalagi berpikir kawin-kawinan. Aku cinta karena sudi-sudian. Kok gak bisa terus kawin-kawinan. Kok gak bisa terus kawin-kawinan. Dang-tak, lek. Nggih matur sembah nuwun. Meskipun wonten dalu menika wonten Mas Farid dan juga kawan-kawan ingkang derek-derek Amir Sami Cipta Budaya dalu menika. Ae.
Oh ya. Ayo nduk, sing ati-ati yo. Makaryo sesarengan kalian kisah. Iki mau uga ana bayangane sing wis suwe ora kebentuk. Ana nduk Silvi karo ana nduk Capun. Susi nek kuwi kae. Susi. Halimau.